Pun badannya lebih fresh atau masih? Oh, masih sakit-sakit Mas Ya Gading. Pijetin dong Mas Gading. Wah iya, sini saya pijetin nih. Mana di mana? Oh sini ya. Ayah Santoso, perutku sakit. Pelan-pelan ini. Perutku sakit ayah. Dijejak Pak. Perutku sakit ayah. Ayo Pak Santoso, perutnya sakit. Ayah perutku sakit. Dupaan Pak. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Menggah Dedek. Anu sangu dedak urung? Kok dedak? Niki pamundhutane tasih wonten saking Ibu Evian. Nggih. Kersaken Putra Nuswantara lan Gelo. Nah, ya ra ketak sisi caosi nok perkara Ingkang wonten streaming wae ugi ngersaken menapa? Kersake Setya tuhu. Mas Gading Bawa. Nggih. Sing nembangke Dek Lintang. Oh ya cocok. Ayo Dek Lintang meneh kene. Wis rada mari ta kesele. Ya. Aku minta. Mas Gading mau bawa napa? Napa nggih Pak kuwi? Gegarane wong akrami niki. Gegarane wong akrami. Gegarane. Yang bawa Mas Gading niki nggih. Yang bawa Mas Gading sing nembang sliramu no. Oh nggih. Kowe nyerak Mas Gading. Nah, ning kono. Iya. Sumanding. Nah, dalah. Iya Mas Gading. Heeh. Aku nyerah Pak Santoso ya. Ya karepmu tuwa ya tuke tuwa kok arep. Ngene iki kan ngano, apa jenenge? Apa? Pasangan yang serasi ngono lho. Ya nek iki rak pasangan ideal. Iya. Nek iki idiot kok. Nek aku ra apa Pak Santoso lho, Bri. Kowe kok tak tuding kowe kok. Ayah aku disakiti, aku pengen kayak mereka yang masih muda. Maksudnya meskipun kita sudah berumur, ojo nganti rasa kasih sayangnya berkurang ngono lho. Wis anak putu ki malah garek ayeme ati menepke pikiran. Ayo. Pak Santoso jejer kowe kok kaya nyetir mobil ya, Lek. Lah ngapa? Hawane pengen meresnel wae. Mangga ndok Lintang. Nggih. Ayo Mas Gading. Kula riyen iki. Heeh. Jadi Kok diceraki Dek Lintang kok kaya grogi ngono to? oh aku kok grogi. Lho satu salah tingkah ngono. Sepiro iki semene? Mbak kaya Pak Santoso iki lho tak cedhaki jarike langsung sesak. Lah. Lah Mas Gading sesak apa enggak? Sok-sok. Ayo Mas Gading. Kekarane wong akrami. Saya ambekan. Mbok yo ngawaske sithik ngono. Lah iya madhep rene. Ayah pandangan. Mosok madhep bure aku. Iya enggak apa-apa. Nyawang aku ngene iki lho lek karo Pak Santoso ngene iki lho nyawang ngene iki. Pak Santoso, Mas culek niku lho, Pak. Ngajari adik iki lho. Iya ajarana ya engko tak praktekin ngono. Tekan ngendi to iki mau? Oh iya. Tutu bondo tutu rupa. Mas Gading, kamu semakin lama kok semakin ganteng sih. Emang ya, gua itu kan gua? Iya, gua habis mulih dari iya dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Oh gitu. Iya. Semakin jriteng malah ya. Tahan ngendi aja. Oh ya. Amung ati pawi tane. Kok Pak apa lho? Karo Ayah Santoso malah dijambak aku. Lah Pak Santoso lho karo kowe lho, Lek. Heeh, Pak Santoso ki gemes lho. Sing diner ki jarene nek Mas Gading mau amung ati pawitane. Nek Pak Santoso ki karepe amung asi pawitane. Lah kowe ra en. Air susu iblis kok. Luput pisan
foto lho. Iku lho Iya, Pak. masuk. Oh, di foto. Ya ampun. CS ku ya. Lek mati. Aku mah kok ora ana wong motret aku ya, Jas. Gak menarik kok ya. Omong kok waton bener. Yen angel Pripun badane lebih fresh atau masih? Oh, masih Masih sakit-sakit sakit, Mas ya Gading. ampun. Pijetin dong Mas Gading. Wah iya sini saya pijetin nih mana di mana Kamu sini sakit ya. apanya? Sakit. Ayah Santoso, Iya, perutku ini sakit. pelan-pelan ini. Perutku sakit, Ayah. Mak, Ayah. Dijejak Pak. Perutku sakit, Ayah. ayo Pak Santoso perutnya Ayah. sakit. Ayah perutku. Dupaan Pak. Kok ora kaya lintang karo Gading Iya mau nih, tenggorokane aku sama Mas Gading itu sasweet lah kono. Ayah sakit banget. Tenggorokanmu sakit. Ya tenggorok semuanya. Semuanya. Nek tenggorokannya sakit mbok dilogok. Sok. Aku lho dianiaya ket mau. Kok anarkis. Kok KDRT. Ayo dilanjut. Ayo. Nggih. Tan kena. Biar Ya. Aku menang. dijak bareng ora gelem. Ora iso nek bareng ki beda, engko tengkoke iki beda. Ngono lho tegese iki. Tapi penake bareng ya. Kan dorong mudeng kowe tak kepruk lho kowe engko. Lek men iki ngajari sing elek lek men Bunda iki ngajari elek Bunda senengane. Ngajari elek lho. Bunda iki. Iya toh Bunda ki. Harusnya itu menjadi contoh yang baik. Wong ya biasane nuturi. Maksudnya metu bareng ki nek ke mall bareng, jalan-jalan bareng, jalan sehat cari udara pagi bareng-bareng. Ora kok sewang-sewangan ngono lho dalam Sing situasi dhisik ya apa. ngono dadi bojo. Aku ya ngono. Ketoke ora iki. Lah ngopo? Lah kowe iki nek rupa nek sing ayu ngono dijak ning mall patut, dijak jagong patut. Ya patut kae Lah wis. kowe iki patute gur dijak layak ki. Aura maharib to pria. Yo bareng. Alah yo alah. Tan kena ti numbas arep Ayo delon. Ayah Santoso ayo keredor yo ya yo. Kok ngejak ning Oyo bareng. Iya toh jane. Langgame jenang gula. Iya, jenang Jadi gula. tangan nyanyi di sini apa di situ? Iya. Nyamannya di mana? Yang pertama di sini dulu Oh, ya. ya. Aku tuh agak capek jadi butuh istirahat sama Mas Gading. Iya ya Allah. Kono sing gandrung kok susuku sing nglumpuk ya, Mas. Sekarang yo mengkane Bu. Ayo Dek Lintang. Semono aku
Ungker. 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 Masa jeneng kula ayo yo kowe aja lali marang aku iki Ayo. tapi mas Iya. lali nantang susah sapa sing ngancani asik ya. Dek Lintang. Aku tetap setia serta tetap tresno ya Kang Mas tiring nate gawe kala lan gawe kunjasa Ya. Yo. Iya. Iya. ning saiki bareng mukti kowe konjer malah lali marang aku Siti Goyang kram to mriki. Kowe aja melu-melu lho, Nduk. Lah apa? Lah kan kowe wedok tenan. Nek nggone apik karo gur sepete mbok ya sebenan. Gur gomah tinggi. Nek kowe aja nek mbak Ardine keteknya karo ngetok anu kok tinggi karo gurem kok. Oh, ala wong edan. Yo. Terima kasih. Iya, Bintang Langit. terima kasih juga. Sudah Mas Gading? sudah Oh iya. Banyak minum niki air kan putih, sayang. enten sik request muga nyawiji Oh, iya. Nggih, muga wae apa jenenge muga nyawijine dipinangani benjang Oh nggih. nanti malam ring nanti dina to urung nanti dina to urung Oh nggih iya, benjang nanti berarti nggih. iya, nanti malam juga nggak apa-apa Mas. Nggih. Soale dereng di dereng Dinotasi. semen. Iya. Pokoke nek mengke dipasrahke Mbah Keter mawon. Nggih. Mbah Keter nek kon ngaransemen sedina kuwi dadi, gawe naskah lho sedina dadi. Jenenge wong Pak Geter ki kompresor handal. Kok Komposer kok kompresor. Pak Wah. Geter lho. No. Pak Kir. Nek aku tak elek ra apa-apa. Atos-atos Pak kualat Geter lho. Komposer. Injil, Mas. Ngersakaken. Lali janjine saking Pak Haji Zaidi nggih, matur sembahana. Nggih. Oh, mangke terakhiran kemawon. Injil, Mas. Aja-aja kuwi jodohmu le. Mbak menawa iki apa iki buah kesabaranku ya, Jas. Makasih ya, Yayang. Sopo-sopo disayang. Lah pripun jenenge wong iki ya anu kok Jenenge ya apa? jemput bola saupamane kok dagangan saupamane ra ditawake ya piye. Pak Haji Saidi ngersakaken ali janji tapi mengke kemawon, Jing. Lah ngapa kok engko? Rada engko pas kumbiyakku anu ngono ndak jadi nyapa pamrutan sing liyane Oh. mau. Kan mau ana pamrutan sing caos itu. Putra Nusantara karo Gelo. Heeh, sing putih ya loro-loro hatan ndak sindane nok men Waradin. Ya, Mbak Saras karo Dek Oriza nggih. Nggih, nggih. Sepate ya, Lek. Heeh. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota
hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Nggih, sugeng dalu. Halo. Halo. Oh alah. Siapa kuwi? Sinten niku? Lah ya sapa meneh to iki lho. Oh alah cintaku, alah bojoku Oh, sing oh, anyar. Sapa Jas? Ah. Ora tak kenalke aku. Alah. Sapa Dedek? Ini. Oh, Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, Pak Dalang mesum to. Mas Kesban. Oh lah Pak Dalang. Kan empatku ora tak permono. Wong edan. Wis tuwa. Pamundhutane tes enten Putra Nuswantara. Nggih. Enten gelo. Terus mengke bareng-bareng sing lali janjine karo Mbah Saidi. Ingkang napa rumiyin, Mbak? Gelo ya ora apa-apa. Napa-napa? Gelo ya ora apa-apa. Oh, nggih. Bawan apa langsung Mas Gading? Ndak langsung Oh, mawon. nggih. Seru banget to iki. Men roto. Semangat Mbak Riza. Nggih, kudu Kali- semangat. Ndak salah. nggih. Dadi ibu ki kudu sing tangguh. Lah Tangguh. Wong wedok sing tangguh. tangguh militan. Dalam situasi apa? Wong wedok iki secara fisik kalah dari laki-laki, tapi secara kemampuan terus dia itu menghadapi apapun luwih survive timbangane wong lanang. Oh, ngoten. Makanya jenengan pengen dadi wong wedok Iya ya? bakoh aku kok. Oh. Wong wedok sing di standar ya aku. Standar apa? Kuwi ora standar. Apa? Apa? Kuwi dongkrak. Wong wilek men ki nek ning omah ya sregep lho. Sregep ngapa, Sregep Mbak? Ronda ya mangkat. Rondo Rondo mangkat. PKK ya mangkat. Tahlilan ya Mangkat, mangkat. ibu-ibu kuwi. Ibu-ibu, kono apa lho Mas PKK padake? Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang lan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan operasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Jane saya 10 program pokok PKK. 10 program pokok PKK ki apa? Lah ngono Apa? tata laksana rumah tangga. Ah, siji. Niku wae nggih, urutane niku wau. Oh alah. Didiklah putra berpribadi bangsa. Kita lek men dhisik, mbokne lek men mangkat PKK nyanyine kleru kok. apa to? Lah piye, Mbak? Didiklah putra berpribadi ganda. Berpribadi bangsa. Pribadi ganda. Lah kok dadine ngaten iki lho. Ya jadi wong tua mungkin mbok wis ompong tadi mungkin artikulasinya ora jelas. Terus lahir ngene. Wong loro iki ketoke ora tau mangkat golek-golek utangan tok. katanya saya PKK ini malah sapa ya? Kuwi lagi Mas PKK. Apa meneh? Mas Yoga ya duwe lho kono. Kepiye kuwi, Mbak? Ratanggapan ora madang, ratanggapan ora madang, neng omah Donyek kengkang. Apa? Sindene do pegatan, sancine do kluyuran, sing rebab adang-adang. Sama nah. Terus. kok wong golek duit kok antik-antik ono. Ayo. Ngerti nek esuk jatuh tempo barang ya. Ayo, Angsuran. gelo. Gelo nggih. Pamundutan saking Ibu Epian. Nih. Ayo ya, Mbak. Iya.
Mbak Saraswati. Ayo. Pak Sogro. Kaya ngene Apa to iki? ya Allah. Nyambut gawe kok nyenengke kaya ngene ya, Jess, ketemu kanca-kanca jan suka. Jenengan kok semangat banget. Bahagia dong ketemu kanca-kanca warga laras kok ya wis mbateh wis keluarga. Lek men ki ora padha kaya biasane ngopo? Ngapa? Turane nggak ingi. Malam Jumat to nggak ingi. Oh iya. Wingi rong katok. Kaya ngene lakonku yen apa yen pancen ditinggal hati salawase. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Mbak Orisa kalian Mbak Saraswati. Lho. Kersanipun Mak Cangik.
Wau kesenten napa melih, Pak? Oh, lali janjine. Lali janjine Setya Tuhu. Nggih, nderek ingkang Kalih apa sijine? Setya Tuhu niku sing disunak jenengan kalih Dik Lintang. Mboten, Apa ora to? mboten. Kok galak? Aku ora galak aku, Pak. Wah, sing nyuwun panjenengan kalih Dik Lintang napa mawon? Wau Dadi muga nyawiji wau. Nyawiji. Nggih. Terus apa nih ta mau kita ji eneng ta Lek, mau Lek. Putra Nusantara. Putra Nusantara wau. Nggih. Oh, gara-gara berarti lali janjine apa piye, Mbak? Pamitan hati Ya sama wis. telu sisan. Telu sisan Bu Ayu, Mbak Neti kalih Bu Bu Ayu. Ayu. Kok Bu Pras Bu Gonggongan Nah. pokoknya. Disepoti. Sugeng dalu Bu Ayu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Neti. Sugeng dalu. Bu Wahyu. Sehat nggih. Ajeng say hello mboten Mbak Ayu? Napa? Say hello kali niki. Ah ora, wis Loh, nika. biasa. Wis biasa. Jeleh. Karo bojone kok jeleh iki piye to? Nek jelek ki mbok dijolke sing 20-an loro. Ah, yo aja. Oh, iya. Ben. Alah ayu-ayu kok bojone suwek ora. Tuwek kok suwek. Kok suwek. Tuwek sih. Melangi. Bojone iki ora suwek, bembret. Nggih, Iki Pak pemerintahan. pamundhutane Mbah Haji Saidi. Lali janjine. Gandeng lali janjine niku bawane niku anggitane Ki Geter ya diungelke se. Nah. Dina Minggu. Dijajak. Dina Minggu kang tanti Mbak Neti. Bu Neti. Pinter golek alasan Bu Ayu. Siap, yuk. aku wis ora percaya Iya. Bapak Haji Saidi. Marga Laras. Masuk.
sogo sogo keri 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 sogo sogo ala keri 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 sogo sogo ala keri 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 sogo sogo ala keri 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 sogo sogo keri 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 sogo sogo keri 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 sogo sogo keri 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 Wahyu melu goyang sogok-sogok keri. Sogok keri. Batine muga-muga muridku ora nonton. Muga-muga muridku ora nonton. Ayo dicoba sik, Bu Wahyu. Ya anu sik buak. Kowe sik ajarane sik. Ayo sogok keri iki piye? Sogok keri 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 keri. Sogok keri keri keri. Sogok ala keri keri keri. Lah, ayo Bu Wahyu. Bu Wahyu. Bu Wahyu sik. Bu Wahyu sik. Kaya ono pire kae lho. Lah aku saka dhuwur tekan ngisor ki padha e. Yo. Sogok lah keri keri keri. Sogok ala keri keri keri. Sogok keri keri keri. Kono malah gur keri tok kok, Pri. Ora digapak-gapak kowe keri tok. Lah aku anane meng keri wae. Pemagur kaya mentok ngling-ngling. Bu Neti. Bu Neti Berarti kalusan lho, Pri. Ya ora apa-apa. Mboten wangun. Ayo isih Dicoba nggih Bapak Ibu. Nggih lho. Bahaya. isih keri ora? Sogo ala keri keri keri. Sogo. Apri yo aja Kyai sepuh lho, Pri. Lho, iki ya sepuh ra umure nek kudu melu tren saiki. Tren saiki Lho, ya. Bu Wahyu. Ayo Bu Wahyu. Aku wis keri sik. Iki mesti golek dalan kok. Roti kapak-kapake kok keri. Yo. Ayo Bu Wahyu. Kok didengkul. Yo, Mas Dayu. Ayo. Isih aku Sogo Bu Guru. keri keri keri. Sogo ala keri keri keri. Wah, kulune nggo tangan. ya carane dhewe-dhewe to. Wah, nek caramu nggo tangan. Lah iya. Maksudnya iki kan kaya aku bareng kan keri nek di kupingku dikilini ngene kan keri kan dhewe keri ini kan beda-beda. Piye Agnes karo Riza pengen. Alah yo, Susan. Oh, Bu Pras yo pengen Oh, iki. kuwi. Wah, Pri. Ayo Bu. Ayo, Bu. Tatah nggih Bapak Ibu nggih. Bu Pras. Ayo, Bu Pras. Ayo. Bu Pras sini. Bu Pras ayo. Isih keri. Bu Pras keri. Wis ra krasa. Keri ora ngopo-ngopo ya ora. Alah. Goyang Contoni. Lho, Mas Heru. contoni. Sogo ah keri keri keri. Sogo ah keri keri keri. Yo. Ora kaya ontrung lho. Ora kaya ontrung. Lho, tunjukkan bahwa usia tidak membatasi yo. Iya. Sogo ah keri keri. Gue. Sogo keri keri keri. Sogo ah keri keri keri. Piye Mas Gading? Piye? Sip tenan aku. Sip lah yo. Sip ngono kuwi. Loh, ternyata Sip. Nah, di alam taro dalange. Wah.
Tuwa ke jos. Os. Nggon tenaga isih wel. Wel. Nek kowe sih wel lho. Kok ngerti wel barang iki lho. Beleh-beleh tenan. Oh alah. Yo. Pun, niki lali janjine kersane dirampung kiriyen jan tetep mriki nggih, Bu. Ah ngopo? Lah kowe ya dereng sida kok. Ini dereng siap, Mosok kok. kayak keri-keri tok wis kejatah iki dereng. Yuk. Janjane kowe nang Hei. galakanku sajak kepriani atiku suci kencang karo wanita Ya. Terima kasih. Bu Ayu, Bu Mbak Neti, Bu Wahyu lenggah. Lah iki tesih Bu. Kok sik kuwi? Niki dereng. Tahan nek kuwi. Lah. Ditahan, lah nggih. Oh. Wis lah sarjake dalange selera tuwa ya. Hmm. Coba sing Arep tak kon asah-asah mian. Hah? Tak kon asah-asah mian. Kembang rawe pemundutan Bu Kasih. Oh. Nggih. Lho pun dirogokke. Lho kok dirogokke lho. Oh, wis dirokok. Tapani Bu, jan tapani Bu, lho dirokok. Karo mumbul tulut. Olah men duit kok kon mumbul to le. Ya wis ora asah. Lho Bu, lho bukake Bu. Lah, monggo. Nggih, matur nuwun nggih Bu, mugi-mugi berkah barokah. Bu Kasih. Laris melu-melu Mbak Maimin. Bu jenengan apa? Eot. Mesake pahlawane. Mbok menawa ya ana sing ngenyang barang. Oh alah. Nggih, pun beto tahu matur nuwun nggih Bu. Sembah nuwun Bu. Mugi-mugi Walah berkah tahune barokah. niki sing ngene Bu Kasih. Nggih. Yo elah enake. Enak kaya tahu kula. Tahu sing damel Bu Pras ten dalem niku lho nggih to Bu. Nggih, kenyil-kenyil Mbak. Bu Pras menika yaswanipun pinten to Bu? Yaswanipun pinten nggih? 15 tahun. 17 tahun. Oh lah. Kok jek semego nih. Nggih, tasih karem. Karem Gusti. Karep napa? Maem maksudnya. Wah. Tasih kemampleng Salah. nggih. Lho, janjange Dik Gading tesih kemampleng. Kok saya atos suaramu. Ugi spesial kagem Bu Era Dukuh. diatos engko Lah, tekoke. menika Bu Dukuh piyane jek timur, jek enom banget. Nah, Terima kasih. Nggih. Diaturke kembang rawe nggih, Bu? Nggih. Oke. Bersama warga Laras, monggo dados. yo. Bersama Ibu kita Prastiwi. Yo. Ibu Prastiwi lagi. Wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane Cecer saben dina. saya suwe Saya suwe saben cecer nyekel tangane. Banjur ngomong. Banjur ngomong, Mas, aku tresno kowe. Daritane Jarirane wong seneng kancane dhewe. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekal-nyekal tangane. Banjur ngomong, Mas, aku sayang kowe. Hei! Hatiku digawe lara kembang melati. kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung atiku digawe bingung Kembange mawar kembange mawar tresnaku
Bu Prasiwi yo. Saya suwe sampeyan jejer nyekel tangane Banjur ngomong Mas aku tresno kowe Ritane wong seneng tunggal sambale Ritane lungguh jejer sampeyan dinane Saya suwe sampeyan jejer nyekel tangane Banjur ngomong Mas aku sayang hatiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kecubung hatiku digawe dikong kembange mawar kula wong tresno ora kena sembrono Bu Pras. Sehat selalu. Amin. Pun nggih, Mbak. Nggih, monggo Bu Prastiwi. Matur nuwun. Waranggono semada sampun paraden Mbak Limbuk Mak Cangi. Kersanipun Mak Cangi dos pundi? Nggih niki gandeng wektune pun ngoyak. Nggih. Lakone nggih. Tasih dawa. Nggih. Nek kurang dawa dawake. Nggih monggo. Ndongake warga karo matur nuwun, Nak. Jis pindah malih kula dongaaken warga Samben. Mugi-mugi pinaringan kesehatan, keselamatan, tinebena saking suker sakit lan memolo. Matur sembah nuwun sedaya panitia. Ibu Dukuh, Bapak Ketua Panitia. Sedaya kemawon Tanpa mugi terkecuali tetap amanah. amanah. Amin. Warga sansaya guyub rukun, bersatu, Iya. rembaka makmur salaminyo. Selamat sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Amin. Mbah nuwun. Nggih. Nok, piye, Mak? Iki gandeng wektune ya saya ngoyak lakone ya isih dawa. Awake dhewe iki neruske laku sik neruske lakon mengko le seneng-seneng diteruske ning gara-gara meneh ya. Saiki sebo ya kok sebo apa jenenge? Cek neruske lakon landang sebo ki terus rampung. Iya. Ya ayo Mak tak dereke. Ayo Nak. Tan samara pamoring sukma sukma sinukma winaya ing asepi sinimpen tolong ing kalebu bambu kaning parana taren saking leping aluyup Indo pasating sumpena sumusup ing rasa jati Sini kesemantan ganti kocapnya ngamu wonten sak jawene pendhapi pring apus nenging sang Hyang Jagat Girinata ngawi dhateng ingkang raka Bathara Narada miwah sang yaning para Durandara sulanya pating bleber pating kelor pira tirta mludakaning daratan
kakat yang kinata srukacaryan marang aturira sang resi kaneka putra saksana kya nyidikara mrekencong Maruda yang Pak Pong Bu Bala kali cudhe sapa sing gawe Adi Guru keparengan didateng ingkang raka ing sithik pangudal-udal lan para putra-putra dewa dipun kanthi wonten papan dunungipun Bagong menika wonten gatos menapa Adi Guru senajan ingkang putra penyari anugi cumadung dawuh Rawulun ingkang putra Punendragi cumadung dawuh kula inggih nyadong dawuh Rama Pulun kula inggih nyadong pangandikan Wulun Kakang Narada marmane ulun tedhak utawi humyang marcapada marepake ungganing Bagong krana nalika semanten nampi dawuh dipun timbali Kakang Ismaya lumantar pameling dene suraosipun Bagong kalenggan menika gadah gegayuhan badhe mbangun desa nanging wonten syarat lan serananipun Bagong badhe mbangun desa lajeng serananipun menapa Adi Guru Bagong nyuwun supados kula maringaken wujudipun plemper tangga jiwa lan jambu depa nirmala monggo menika daharenipun para dewa ing kayangan lah nggih lajeng paring Adi Guru maringaken apa mboten dereng Kakang nanging perkawis menika malah saged kula kangge pancatan anggen kula badhe ngendhih dhateng Kakang Semar lho malah kangge pancatan ngendhih Kakang Semar niku pripun Adi Guru nggih kangge pancatan anggen kula badhe ngendhih panguwasanipun Kakang Semar pramila kula badhe minangkani panyuwunipun Bagong nanging srananipun Kakang Semar kedah nyembah dhateng ulun lho lha kok sranane Kakang Semar kedah nyembah dhateng Adi Guru krana Semar menika ingkang nuntun dhateng titah supados sami nglewar anggenipun sami nyembah dhateng ulun ingkang dipun kersakaken Adi Guru kados pundi kok lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang Narada sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru boten wonten sanesipun lho mangke riyen sesembahanipun jagat raya menika inggih dhateng ingkang nyipta jagat raya saisine inggih menika Gusti ingkang Maha Agung ingkang Maha Suci lah kok ta inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir mila selagine Semar niku tasih urip nggih niku sing giring menungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi terus dadi kandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang wong miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso lah mekaten menika yaktine namung giring menungsa pados sami nyembah marang pangeran lah nggih pun leres Kakang Semar niku yen manembah jati menika namung dumateng zat ingkang murwing zat Gusti ingkang Maha Nasa boten saged sesembahan jati menika inggih namung kula namung Bathara Guru ingkang wajib disembah kalebet Kakang Semarugi kedah nyembah dhateng Bathara Guru lah pancen marahi ruwet nggih wonten mriki menika mila Adi Guru pandhanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute kirang beja sembiripun paduka Adi Guru malah badhe sinuraing jagat krana paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling paduka menika ratu-ratuning dewa dados tumindak sapecak ngendika saklimah menika kedah saged kangge tepa palopi para titah Lah Adi Guru ing mangke nyimpang saking bebener nerangger-angger lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok. Ora sarujuk leres Adi Guru nggadahi panguwasa niku leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani. Nanging kangge ngayomi tur malih Adi Guru. Kakang Semar menika kadang werda paduka.
Lah kok sedulur tuwa kok nyembah karo sing kowe enom. Mula ya lumrahane anak-anake Kakang Semar ora trima kalebet kula. Perkawis menika kula mboten sarujuk dadosen wonten menapa-menapa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dadosen Adi Guru mangke nampi welaing nampi wewelak mangsa nggodhe Adi Guru. Caca muntaplir genetap netra kocak ngundarandir hitupnya mangala cakra kathah-kathah pengendikanipun Kakang Narada menika malah namung ina kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten nayogyani monggo Kakang Narada wangsul malih mawon ing kayangan perkawis menika ulun tanggunge lan ulun ingkang badhe ndadaki. Lah rak ngaten. Pun kula ora melu-melu nanging tumrap kula bot-boting urip sawiji-wiji mengkaten namung ngundha ing karma para. Sapa nandur bakal ngunduh mang titeni mawon yen ala mboten badhe tumama ing becik Adi Guru. Kulun menika Kulun Narada malah lajeng oncat inggih wowu Kulun Narada sajaipun mesgul penggalih ya wis ben ingkang baku Bagong wis wani murang tata marang ulun kita kabeh wae supaya padha merepeki marang Garing Petruk Bagong babarna sirnakna pisan malah Kakang Semaruga bandanen samangka banjur digawa munggah ning kayangan cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka inggih ngesaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu kula inggih nyuwun pamit nyuwun pangestu inggih kula nyuwun pamit pukulun kabeh wae ingkang padha sultiti ngati-ati